Nah, iki mau sajenek. Ndokek wae di goreng wae. Yo, Kuat, Mak. Pipin aja ditutup pipin. Anak pengen nebus suka? Enggak. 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 Oh iya. Alah yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di tim Sobar. Terus Joni. Semangat ta. Oh, poso-poso gak boleh loyo ya. Gak boleh loyo. Harus semangat kayak wong perang Badar. Awet dhewe lagi iki minus sundel, bro. Sundel ngajar ngaji yang akan menolong kita saat kita membuat dosa besar ngeprank-ngeprank mae, ya. Ya. Dia sejat deh pokoknya. Ya sejat deh bro ya. Wis pokoke Kira ngono. serakal. Awet dhewe bakal jare apa? Nak. Balado. Bumbu apa? Wih salah le. Telur. Telur. Balado. Iya lah. Maaf, manusia tidak luput dengan kesalahan. Ya, wis ngono. Saiki luput terus iki lho. Ya, saya awet dhewe bakal jare bos apa, Nak? Besok ngapak. Nyang tenge wis kincot iki ya. Ampun, nyong iki bakal gawe basa ngapak ora kepenak ya. Mergo ngapak iki. Ya bro ya. Ngapak iki go padha-padha karo basa Jawane. Dadi awake dhewe nyong ning kene karo nyong. Bakal gawe basane basa dhewe. Iya kan basa iki wis kencot. Basane kencote. Nyot. Gue kencot kono iki. Ya bro, ngana iki aja ngana wis kono wae awake dhewe bakal masake koyo piye. Yo, koyo kiye. Nah, saiki kiye awake dhewe bakalan gawe ngene iki. Piye? Kayak kiye awake dhewe. Ayo ki, piye ki? Nyonge Nyonge anu. Kepriye niki? priben. Kepriben. Kepiye? Terus bener iki ngapai? Akeh sih modelnya ana sing Banyumas. Bosone. Banyumas iki cara basa. Ada nih toh, sing ngajak boso ngapain senok, tapi aku yakin senok iso mau ngomong kuwi tok. Iya. Betul boso liya. Nyong yang kabeh iso bener e didik-didik ngono kae. Ya, ngono kae iki terus cek kae kudu ngono. Saiki dilebokke kene iki wis umup. Ya. Nah. Nalon ceplok. Pecah. Priye anak, Mak? Kok sapa sing absen ning STM? Kowe ngomong Priben. Oh. Aku gak iso e. Nyong gak iso. Nyong mboten gak iso. Omongan Nyong gak iso, ngapak-ngapak gak ngene iki. Aduh. Nyong sebenarnya nek ngawasi Kene itu, Ve. kanca-kancane nyong ning gini kampus ngomong ngapak. Itu Kepriye? lucu. Lucu, tapi awake dhewe nek ngomong iki lucu. Iki lucu. Hei, paman ki nek iki jenenge basa apa ki jenenge? Ngapak ning ngapak yang nggone A. Ngapak. Nek kene nggone E. Aja dadi aja. Aja ngana. Aja ngana, aja ngono. Jangan. Hei, iki bumbune kepiye? Tambah apa meneh ge? Ya. Iki bumbune terus kebaringe kepiye? Tambah apa meneh? Jare nek baladek iki nggone ngene iki. Baladok ngene ngene iki jarene iki tambah abange sing akeh. Jaka akeh. Enggak akeh, enggak kepiye. Kepenan ya. Kepenak. Kontal ora. Lho iya. Aja kakek. Jarine kabeh ki ya. Aja kakek. Soale ning omah mau Wis enek. masake. Ki nyonge ora kan omong e. Awake nyong iki Mboten kepenak. Iya kabeh. Enggak kepenak. Awake nyong ya. Mau bengi nyong turut dalu. Dalon masuk angin. Jadi nyong saiki awake juga kepenak. Mulek ya rapati rasa iki. Nok, Kepiye? niki jare nek nek awakmu ngulek iku tangane kudu sicok wae. Gak oleh tangane akeh campur-campur. Jare rasane gak enak. Iku bener. Nyogit endang-endang nyong yang mulai cuklek kayak ngene piye. Ya coklek yo pancen nasib kemer gawe. Ya Ngono. mulek lobok semene kae yo entong-entongnya ya cedera mari ngene. Mari ngene gak apa-apa cedera karo mari buntung ngene amputasi. Cocoknya sing ngapik kepiye lah. Cocot kayak keset tuh digo keset tuh. Salah ono. Apa cocot?
Bro, kayak kiyet ya. Iya. Ya, ora dia sopan santun nih, iki bocah kepriye iki. Gesek Arye. Kok metu kodoke lho. Iki daripada entong-entong inyong coklek, gantian karo ape iki. Iki ape rada pinter iki masalah nguleke. Tapi iki mari ngono entong-entong iki coklek iki. Aja akeh-akeh kepiye to iki engke uyah aja akeh-akeh. Sempinten, Mak. Aja ngono, engko rasane ambyang kabeh nek uyah kabeh ngono kae. Ben enak. Ya biasane kok super ge biasa ngapa kae kok gak kepenak nang kuping ya. Iki dokek wis durung ek. Dokek tuwe durung. Iki tim super gawe bahasa ngapa kae gak kepenak bar belas ini kuping ya. Penak kabeh, Mak. Dadi sepurane kemamane salah kabek. Nih, kanca-kanca sing nonton iki nek tim super iki yo. Jenenge belajar kita membudidayakan bahasa-bahasa yang ada di Indonesia. Iki sama aja cara mono nganu kan. Bahasa nek. Bahasa nek. Awak dewek. Awak dewek men awake kodok. Iki cara mono yo angel. Lo gate yo kudu waca, kudu piyek. Kata piyek. Ya awake kaya menyapa pen-pene sing ning gene desa ngapak nek bahasane ngapak ning ya. Mengelingkan. Ono. Purwokerto. Ono yo. Ngana. Banyumas yo ono. Ngana apa ngono? Piye makane to? DM-e dibukai. Ya. Kok iso mari ngono. Ya, jadi apa ya? Jadi apa ya? Nek lho. Iki pinggir jebul. Nah, Iki mau sajenek. Dokek wae di goreng wae. Yo. Dadine gak usah goreng-goreng, nanak. Piak-piak. Goreng-goreng ek. Omong, Yang ra iso. nang ora iso, kudu iso-isoke. Ngapa? Ora iso. Pecah lagi yo. Mas saya ini menang ae. Kepriye? Kepriye? Kono Kepriye? Kepriye? Iki sampun. Iki nek ben dikop sae. iya Mas Tek nang kono ki yo yek ngono pecah kok. Ya basane kudune aja nggo ngene kek. Kepriye iki? Iya iki ndoke dikocekek. Ndoke urung patek kok mateng. Hah? Urung patek kok Ora patek mateng kok digoreng kenek. Oh, Nggih ngono. mateng ya? Ngek. Biasane kok demang tarung ngek. Iya. Nek. Nah, iki dikencot kene. Cot. Keprok kek. Prokek. Sotange wis ijek, Burak. Wes lah. Iki Sotang iki ek. iki dioceki. Mari ngono terus digoreng karo kae sambele. Mari ngono. Wis. Dadi iki nyong ki wetenge wis mulai kincot. Mergo nyong saiki poso. Mana poso? Poso tenan, poso. Iya nyong lagi poso iki. Poso winginane bujuk. Ngomongnya poso yo. Poso Ning kono kuwi lho ngene. Nyap-nyup ra poso. Incipi kan gak apa-apa kan. Oh gak apa-apa nih ngicipi mbek wareg. Wetenge dadi gak kencot. Setelah kie goreng doke sik kie. Iya. Goreng doke kie. Wis enok digoreng. Nganak. Ben ngekei tekstur kie. Lho Tekstur doke kan digoreng kie. Kayak men enak teksturnya kie. Kasih tau no. Setelah itu lagi di Kie. goreng karo iki ya. Ya. Iya. Iki ya. Iki ya. Waduh. Iya, tadi apa nih mari ngono ngene. Ndok iki digoreng riyen. Mari ngono terus iki bumbune dicemplungke, ngono. Tapi sambelnya dereng halus. Jadi yo halusno riye. Jadi ngene iki carane iki kok iki ndoke digoreng terus basane. Piye? Kuwi mau wis bahasa nganu kono. Ya ora, ya ora. Aduh, gak iso ya. Ora. Indokik. Sek enteni bumbune. Enteni iki panas. Panas ya. Enteni panas ya ini iki ya.
Nek ora panas ora penak. Lah, kepiye masalahnya? Ini seru, terus makin. Nah, Langsung kabeh wae. Kabeh ben kepenak. Iki uyah ukurai. Jadi ki ngenteni azan maghrib iki dembong deh. coba Ki komentar Ki. Telur balado kas dia soalnya ora ngerti. Kudune nganggone anak lause, iki anak lause. Tidak kurang. Priye ki nok, kok gosong nok. Balik Ki sing Balik. Kok gosong iki? Nyong kepriben nyong. Kepriben iki ya. Nak, kok gosong nak? Kepriye? Iki gosong terus kan ini. Anu wis iki dilbone nang gosong yo. Gak kakeknya iki, Son. Gak, wis sambil langsung yo. Dak. Ini nok, keren. Tuh. Gak mau bukan. Angkat ae ber. Kalau gak usah ya. Mejak, mejak. gak usah. Lah nanti uretno yo iki kayak ngene. Ambune. Mambu ning kok mambu. Soger ambune. Wis iki kayak uya durung ki. Sambel ge Mang. Wala ngambil. Ambune. Soger, Bro. Sampai. Mau peduli. Yo. Banyune sirupe. Sirupan kulkas. Priye nok. Iki gawe nyong poso dimanjak iki gawe sirup GS. Iya. Tadi. Enak lah sih, Ini sih. Iya. Lah sih ijo yo. Enggak ono angkat. Coba. Kan ngopo juga dong kene kan kena. Iki kayak kulkas e. Wis lebokno misan jak. Siji cukup yo, kita kayak kulkas yo. Iya, kene anu. Sendok iki ayo. Kulkas ora enek nos, kene kabeh misan enak. Tak bro ki. Akeh no. Oh. Mbak, piye? Bob sejek. Piye nek ngaprok iki? Pas ki kiwi. Antemno kan wis sore mae kan. Wis sore mae. Neve. Klegen wae kuwi gak buka banyune. Jolah. Alhamdulillah. Ya Allah, semuanya bukanya. Siji. Poso sih. Si poso dhisik seno siji. Berdoa dulu. Segone berdoa dhisik yo saiki. Wayahe sing ndonga padha. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma asuntu wa bika amantu wa la rizika Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Tak wis ketelah ya Allah. Cepetno. Kepriye? Si poso. Saya gak sopan. Basane. Nyong sing poso. Nyong wis ketelak wis.
mak. Pin, aja ditutupi, Pin. Aja ditutupi. Kurang nggak sih? Kurang. Kurang ya. Kan dia kecut toh. Ya cek kok ngene rasane. Wis pe kok kena kelegen malah kowe kena diabetes. Emang ini rasanya Cukup sih menurutku. Menurut nyong ini cukup. Gak kelegen. Ah, wis ki enak banget iki ya. nyongnya seger wis buka. Kepin ya, Lu. Kene tak tambahi. Mes. Wis. Wis ve, es batune rung cair tinggo. Ayo tadi pangan kok. Suahu. Wis yo. Nah, saiki kene waya mangan, waya madang. Nah, Jadi- senok dhisik. Senok iki Poso. poso tenan ora, Ya nyong poso iki wetenge nyong kencot tenanan. Nyong kencot nyong. Nah iki sambelnya jadi sing ndek mang sing nyambel ya iki nek dadi imbuhan ki laose iki meluk ning nggih cangku. Yo, Jak ngomong, Jak nek ngomong. Ya, Aku jadi sih ya. Ya. Wis kleson ya. Soalnya aku posoku ke sore barisa. Pasane sore Kencot. Piye, Bro? Bro. Yo, wayaik. Yo, Nah, apik. Masakane Sindoknya nyong loro ki. Nah, ngenteni Caca iki suwe ke boleh. Ya suwe. Wow ya. Baik, kedua ya. Menenge nyong kimpe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. ki rada berhasil kayake ya. Masa ya? Masakane rada berhasil ki. Emang rasanya piye? Sambelnya rada gosong ngono kae ya. Iya. Sambil gosong ya. Kerupuk. Enak-enak ae nek Nyuwun jereku. kerupuknya. Kerupuk ki. Ki, kerupuk ya. Bismillah. Sambelnya rada gosong. Jadi rasanya kalau goyang-goyang kepiye? Nyong yo kubur tok. Kayak loro kok. Rupanya melempem ki ya. Iya ya. Sing iso dirasakne mundok ke. Sambelnya ra kenek. Wah, sambelnya rangil orang adul. Tapi kudu piye meneh awake dhewe poso kudu mangan gintekke. Kok ngene ya? Sambelnya kasinen ora ki. Asin sambelnya. Blasin Kepripen. akan uyah. Nyongnya selatan modar. Gak kerasa ya? Sambelku gak? Hah? Sambelku gak kerasa. Baik. Gosong ya. Sambelnya. Mundoknya cek loro. Sakjane enak. Ih, Sambelnya kosong. sambelnya gosong. kosong. Kayak gosongen nek masak. Asin ki. Kowe nek masak uyah akeh. Nyong gak ngerti di mana wis diimboi uyah. Ya diboy uyah yo kowe kira-kira kowe takon karo rencang-rencang. Rencang-rencang demen kayak bedek bisu ya. Nyong ya gak ngerti. Nah, iki Mas Ayu besok Kencot nggih. kencot terus. Sing diapake mung kencot ah kencot. Kencot ngencrit. Kencot lan kiye. Piye? Tapi nek jareku yo enak kae. Nyong Mergone maneh bareng-bareng. Ngono nek. Nah, kowe mesti setiap video ngono ngomong ngono. Kowe agar video mesti ngomongnya ngono piye. Tapi temenan, aku gak butuh. Temenan. Bang tangan rame-rame yo doyan. Mas Ayu, ndoke dintake. Wah, Bro, piye? Nyapa? Iki salah nyong. Kok nyong? Nyong rak poso rak iso nyicipi. Heh. Nyong Nyong nih, nyong nih. Jangan dhewe Nek ya. kowe ku nganak. Ngana.
Berarti iki nyong juga poso terus ki. Iya. Ini koyo ngono. Jadi anak ben iso njajal pas masak. Lah nyong kudu seneng dhewe. Mana mlebu surga dhewe. Kan ditulungi karo Tolong napa? apa? Lah napa nek kowe gak iso mampu nulungi nyong? Anak duwe anapa nek arep nate. Ayo nyong mlebu njeker neraka ya kobong, anake mlebu surga. Nah, Ah, anak pengen mlebu surga. enggak. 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 Oh iya. Pas aku nganak pengen ngerokok. Ya aku doke mubazir dintake. Ditambah. Nah, apa yang masih tok, kula sitok neh. Nah, ngono. Nek gak nganu malah kowe cepete mate. Seger nak. Ese seger yo. Ngomong apa sih, Del? Seger ese. Sing paling biasa basa memadel tok. Logate ora iso ngomong ora iso mah mumet padahal. Riyek kowe iki. Gak iso dah gue. Masanya nek males bar sepete. Jadi masanya penontonnya disapa. Apa Riyek karena potongnya enggak kencot pisan. Terus gak pali karo bahasa iki kincot terus. Kulino kencot ya. Kincot. Orang gue mate aku gini sosok. tapi bener maneh caki. Apa pangan bareng-bareng kuwi enak. Iya bener. Coba aku mangan dhewean. Nah, kuwi lho yo. Jelas iki yo enak tapi ora entek. Ora entek. Wes wae dhewe awake dhewe ra ngekeki nilai. Nah, Nilai iki pira? Pira? kowe pira? Aku Heeh. itu kemalu ah. 7,5. Kowe Tidak 5. 5. aku sidak Tidak. 70. Ya, 50 ae. Seket. 50. lagi nyapo kok, Dek, akeh dhewe. Saling bareng-bareng. Yo, Dintake. hei. Yo. Nandek aku sebenarnya bareng-bareng. Oke, aku Makan enak. kalau entek perkara gak ono tunggalin nek. Tok. Mangane iki tok. Ya, ya merapat kabeh. Ya penutupan nek. Nyong sirepen. Disetek aku. Ya. Penutupan. Mas lagi nggak? Ya, mangga. Cukup sekian. Sakmene wae konten teko tim super. Tengin nyong warek. Gak kincot ya, no. Tenan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis. Iya. Gong ojo aku. Apa nek Mas Dim? Senok. Nyong agak meriah, tengin nyong warek kan ora iso Lah, bengap-bengap. Bapak kita kemu ki kok jangan ngene. Yuk, di penutup penontonnya kesane tambah Nagake no. subscribe. Wes, mungkin cukup semono wae konten saka tim super. Aja lali di like, comment, and subscribe. Logate. Riyek. Nyong nek wetengi warti ki lali. Ya lali bodoh kowe Iya, mikir lali. semono wae. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Super.